Yo. Pamudutan Bu Suyanti. Iki dibuka, Nduk. Pekewoh to, Pak Dik. Nggih dibuka iki eneng bebungae lho. Piyai iki nek budaya lho ya to. Isih nanggap, isih bayar ya to, isih nyawer 100.000 lho iki. Pekewoh aku, Pak Dik. Nyo dicekel wong wedok iki daringan sak umpamane. Simpenen setan gen radoyan, yoga kok radoyan MC opo meneh. Matur sembah nuwun, Bu. Bu Yanti. Bu Yanti. Podang kuning garap irama sragen ya sing nyanyi dasar soko mboten ngantuk nggih Bu nggih soko soko londo oh iya LMD londo mung ndase tok podang kuning monggo kanca-kanca dados sarakan RS musik SR musik ya nderek bunga aku Pak D nah sarjana atau dijawab aja Podang kuning pamurutan Bu Suyanti ngatur para tamu sambil lenggah datan kantun para sutis lo budoyo sinami terantu toto laksuita dengan jorok cantik pun sedangkan ke sikico Tak sewa
jano serwi ngoceng cewek ngelih pinso ay wilo kaita sawan ojo ngece wodang kuning agawe pikir kukoming seret ireng tak sawan katon eseni ibu bunga dan Bu Suryamti sampun katur wonten podang kuning. Wah, sing nyanyi ya ndelalah iki ya kaya podang kuning. Dadi wulune kuning-kuning putih. Ya. Nggih. Para tamu jenengan kanthi madhumane manggalih sawetawis santrantu kadang pramaladi nggih pun ngaturaken pakarpaten kang mukasa dening paripurna. Sesarengan kadang-kadang RR Musik tasih katur Bapak sekalian sami lenggah. Sesarengan Mbak Kenyo ingkang saking ladan Kutha Boyolali tersenyum. Mbok-mbokanipun SR Musik. Ya, ini makanya.